Tapi sajane iki cara kula nggih biasa, artine biasa. Iku pancen nek Imam Malik ora dilonggar. Ora muni kula ora muni halal ya rada longgar. Angger takoki ndekne angger gak dibakas Quran takok diwamuk. Quran ra bakas ora oleh takok. Lah halal tak haram. Mbok pokoke Allah meneng ae, aku ya melok meneng gitu. Wong ora bakas aku mbok kon apa? Bakas. Jadi dia kudu paham gitu. Terus saat ini terbukti teori ini Quran bener. Islam ora iso berkembang ning daerah sing mayoritas nopo komunis. Kowe sering krungu cerita kan wong pendeta biarawati masuk Islam, tapi kira tau krungu cerita kan wong komunis masuk Islam. Kangelan. Nerangne Allah dimulai kondi ku kangen. Terus kok sampean delok ning McGill teng kene Italia, teng Inggris. Wah, tak sampean delok nak acara Trans 7 pas Ramadan ku wadah tiang-tiang Argentina. Aku angger gak komunis terus saya kuatah sing masuk napa? Islam. Komunis piye ngawitine? Sekolah perbandingan agama gak ono. Lho Kristen kan ono. Kayak kasus Irena itu kan dia sekolah Kristologi sampai ke Romawi. Ketika di Roma mentakok profesornya kenapa Tuhan harus 3? Ini sudah dogma lah ya, meskipun dogma alasannya apa toh kok 3 kok banyak sekali. Masih ada dialek-dialek nang komunis. Agama itu candu masyarakat. Masyarakat gak berani menghadapi masalah terus berkhayal adanya Tuhan. Bar gitu sing oleh ngawiti piye nerangno. Wong kok teke wis ngene iku piye. Lah mulane sejarah Irsadus Sari, jangan kira Quran ndak ngritik komunis itu karena lebih baik ketimbang Yahudi dan Nasrani. Enggak, karena saking buruknya sehingga enggak dianggap satu perbandingan. Fatatil akbahu minasyirki. Jadi tatil itu pokoknya menghilangkan semua Tuhan, menghilangkan semua agama itu akbahu minasyirki, lebih buruk ketimbang syirik. Ini fatatil akbahu minasyirki. Nah, mulane saniki ketok Nabi Musa nyatane teng Palestina di rumah wong Israel. Mergo keyakinane wong Israel ku nabi ini Ibrahim nggih di rumah. Isa nggih di rumah. Bayangno misale makom ning Cina. Ku iso bayangno. Wong kondomnya di daur nopo ulang. Di Amerika itu penemu cloning itu orang-orang top Amerika, orang Swiss, orang mana itu, Skotlandia. Tapi mereka orang-orang Kristen. Sehingga kesulitan mau uji coba di manusia karena agamanya melarang, negara melarang, dewan gereja melarang. Sing wani jajan malah Cina, ono bank organ tubuh. Padahal dekne ra malah menemukan. Mergo ora ono masalah bagi mereka. Stok jantung terbanyak itu di Cina. Mergo wong ape dihukum mati dicipuk sik jantungnya. Enggak ada etika, enggak ada agama. Yesus rawati, Nabi Muhammad rawati, Nabi Musa rawati. Nah, orang Kristen Amerika tuh awas enggak diakui anak Yesus. Mikir. Nanti di surga sama siapa saya kan mikir. Wong kula di Pak D, pernah Pak D, misalnya ibu kula di DPR RI. DPR RI tenan saka partai P3. Wonge pinter omong, pinter tenan pinter omong barang. Niku debat nganggo logika undang-undang ku gak menang mbek wong Kristen, mbek partai Kristen. Wah, alasan ADART gak menang no. Dekne sing di luar dugaan iku akhire muni ngene. Kalau dari Kristen gak setuju ini, yakin aku enul yakin, sok ben padha-padha mlebu neraka. Wedi marah akhirnya setuju. Akhirnya dekne cerita, bener Quran. Jebule wong Kristen cek wedi neraka. Padahal dekne berusaha sekuler, berdebat ku alasane ku undang-undang ADART sesuai KUHP cek berusaha rasional ben gak sok Islami. Gak menang. Wes ae undang-undang disetujui gawe ngene tapi kok mlebu neraka bareng. Wedi juga. Wah jangan gitu, yang mau masuk neraka siap. Mulane masyhur yen nggih masyhur kiai alim riyen do akrab mbek partai Kristen. Partai Kristen riyen itu zaman sedurunge merdeka wak akrab mbek partai nopo Islam. Perkarane padha-padha sepakat nggih undang-undang negara ini bebas paham nopo komunis. Saiki wong-wong udah kepengin sing kuwasa Cina mergo bosen dipimpin Amerika. Lah ulama iku aja jak mikir ngono. Ulama iku ora ro Amerika undi pojok ndi ora. Kowe ora roh, kowe ora roh, padha ora roh. Ngoro-rono ya ora tau. Lah lha apa mau Islam ora-rono padha-padha di dhuwit mara kono Ka'bah sama Madinah ya kena. Aneh-aneh. Tapi wong Islam ulama ndek perhitungan piye ahli kitab lu ya apik dinimbang. Komunis.
Jadi eling-eling hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di waladihim sayaghlibun fi bitin apa sinin billahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'minun binasrillah. Pun kula terusno. Ya mulane cerita-cerita niki teng Injil nggih wonten kemenangane Nabi sinten Musa. Teng Taurat nggih wonten kemenangane Nabi sinten Musa. Nah, akhire wong niki ana malih wong Yahudi niku poso tanggal 10 napa? Asyura. Kanjeng Nabi pirsa kon takok sahabat, cek takok nang Yahudi poso apa? Poso tanggal 10 alasane Yahudi yaumun najjawahu fihi Musa. Mergo dina sing Allah nyelametno Musa. Nabi Muhammad komentari sepundi langsung ngendikan fasumu fa antum ahaqqu bi Musa. Wong Islam yo kudu poso, wong Islam luwih berhak ngurmati Musa. Akhire wong Islam nggih poso dina napa? Asyura. Terus kitab-kitab kok Fathul Mu'in itu sing madhabe rapati cocok. Tapi ya sampean anut wae. Maksudnya rapati cocok mergo kula ora kuat poso. Kula wingi nggih poso 10 fakot. Lah kiai-kiai teng daerah kula khotbah kabeh poso niku mulai songo. Mergo nek 10 tok mirip tiyang Yahudi bar sehingga aku poso 10 tok. Mulane cara Fathul Mu'in kan poso iku 9 mbek 10. Nak 9 kadung ora niku poso mbek 11. Mergo nak 10 tok mirip. Sik kula nggih maca niku kula riyen Raise Fathul Mu'in. Tapi mulai riyen kula nak poso 10 tok. Nggih kula ngono Gusti. Tetep benten Gusti poso kula mbek tiyang Yahudi yo muni ngono gaya-gayane nggih. Misale dipadakno poso nggih beda Yahudi juga-juga kula mboten. Pokoke pun beda lah Gusti. Pokoke tak tela-tela pokoke pun beda. Lah nek kepengin beda banget malah kula Yahudi poso kula mboten. Nek kepengin beda banget malah Yahudi poso kula napa? Mboten. Mulane kula masalah niku studi Imam Syafi'i. Imam Syafi'i teng kitab Fatwa wala yukrahu ifradul asyura bisawm. Cara aku gak makruh. Wong poso tanggal 10 tok ora makruh. Soal kesunatan mulai sono ta 11 itu ya sunat, tapi cara aku 10 tok gak makruh. Lah kula anut niku 10 pas wis pokoke 10 pas wis. Nah yo nek kula sing akali ora ono wani protes. Yo dalile kula. Poso tanggal piro, Gus? Poso. Wingi poso gak, sesuk gak. Serawani nek kula. Aku kok dalile, aku gudange dalil ora kok dalile. Loh justru saya itu bangga. Bangganya adalah tadi ketika Rasulullah pirsa wong Yahudi poso tanggal 10, nyatane Rasulullah langsung ngutus wong Islam kon poso. Masih gampang cari titik temu antara orang Islam dan orang Yahudi. Coba kalau kita ketemu orang komunis. Sampeyan tak ceritani, wong komunis sing critane Gus Maksum, keluarga Lirboyo cerita. Yang melakukan pelecehan seksual mbek santri-santri putri Lirboyo itu ya orang-orang komunis zaman itu. Wong komunis udarane Kiai Lirboyo, Kiai Kediri koyok ketua preman. Kiai itu berjuwis, santrinya disuruh kerja, dia enak-enak di rumah dapat setoran. Jadi kayak ketua preman. Itu orang-orang komunis sehingga Kiai Johari, Gus Maksum kecil itu menyaksikan aba-abanya disiksa orang-orang nopo komunis. Quran tidak pondok Lirboyo. Makanya Gus Maksum kecil cita-citanya itu mau kepengen jaduk. Kasihlah jaduk, akhirnya jadi garda bangsa niku. Dia agak harus sejarah itu mau diijazah kok. Mau begodri itu wes ngono tok. Aku itu kancane, keluarga Kiai Roh. Ibu kula niku kancane garwane Gus Maksum. Kula nggih nate wasanan teng Lirboyo dadi Roh. Artinya betapa jeleknya komunis itu ono sakrale Quran, sakrale Kiai. Mosok Kiai dipadakno ketua preman dari tengok-tengok ning omah. Anak buah kerja terus setoran kaya ketua preman tengok-tengok. Sampai seburuk itu mereka menganalogikan Kiai. Banding wong Kristen. Kula roh dukun terkenal teng Senori, teng budi-budi Kiai ngoten tamune wong di wong Filipina. Agamane yo Kristen. Mergo percaya dene kekuatan ik. Wis ora muni keramat lah cek ikhlas pokoke ana ike. Ya soal bahasane kan wong Islam darani keramat, wong Kristen darani apa? Ik. Mbok ik apa ya ora ono. Wong komunis ora ono. Iku ceritanya kena apa Gus Maksum Johari itu seneng jaduk gara-gara beliau trauma menangi mereka melecehkan apa? Quran, melecehkan cacat putri. Saiki wong Islam itu seraro sejarah. Kepinginnya bosan Amerika, terus kepinginnya kekuatan dunia ini apa? Kulo niku ora roh politik, ora kepengin roh. Kulo niku mau ulama nerang. Hitung-hitungane ulama pokoknya ahli kitab ya gak ahli kitab. Paham ya? Paham gitu. Dia coba pelintir koyo wong kulo niku mboten ketua DPR kok omongane Bu kok. Ulama kok pelintir, ora pelintir-pelintiran, pelintir pangeran mati gitu.
dadi menungso ya tak pasut nomor. Ora karo-karo. Urusan ilmu kok ono politik-politik. Mulane wong ahli kitab cek disayang pangeran, dikondang-kandani ben bali ya ahlal kitab. Sampai Allah dawuh kul ya ahlal kitab cek dikandani ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Wong ahli kitab ku Allah dawuh kowe iku mestine jek nurani yang sama, punya aturan yang sama. Kul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa. Ayo kita diskusi dengan satu kesepakatan bainana wa bainakum. Bahwa kamu dan kita ini pernah sepakat Allah na'budu illallah wa la nusyrika bihi syai'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dun arbabam itu. Kita masih punya titik sama. Ahli kitab ayolah kita diskusi. Kita ini punya titik kesamaan bahwa hakikatnya kita itu hanya menuhankan Allah. Karena kalau kamu menuhankan Isa, kamu pun bilang Isa itu anak Allah, berarti jadinya Tuhan juga terlambat nunggu diwarisi bapaknya. Dan bapaknya ramati. Nyatanya Allah ramati, berarti Isa kan gak maris. Ruwet, makanya ila kalimatin, ayolah kita sepakat. Ila kalimatin sawa'im bainana wa bainakum alla na'budu. Masih coba kalau Quran ngitopi wong komunis. Piye lan nerangno? Swarga ora percaya, neraka ora percaya, Allah ora percaya. Darane agama candu. Darane kiai ketua preman untuk setoran. Kiai ketua berjuwis sing memeras kaum buruh. Bar. Namanya alhamdulillah Indonesia niku kesepakatan ini ulama-ulama mbek Partai Kristen zaman niku menolak paham nopo. Jadi kayak kudu syukur piye-piye saiki wis rada enak. Wis diundangno. Jadi aman kira perlu dakwai wis secara legal negara komunis itu napa ter. Jadi kayak kudu ojo geman melintir-melintir macam-macam. Semua ulama itu wis merem kados kula-kula ora ora donya. Surah Ros, pokoknya mesti dibakas Allah tak bakas ngoten mawon. Kula ora dihitung-hitungan strategis. Ini gimana? Kalau poros dunia dikuasai ini terus geopolitiknya gimana? Ulama itu biadil amar percayane pangeran sing ngatur dunia wis. Tapi kalau pesen pokoknya niki amun diplintir gini ngaji. Pokoknya agama sing bener ya namung la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Cuma cara podo-podo komunitas sing mungkin ada peluang mengislamkan itu komunitas ahli napa. Misalnya terbukti Inggris itu perkembangan Islam luar biasa, Amerika juga luar biasa, Jerman luar biasa, di Paris luar biasa. Tapi di Cina yang semua ahli sejarah sepakat orang Islam zaman sahabat semono-mono wae. Nguri kanca kula teng Cina nguri wae nek Islam kok apartemene dikek ijo-ijo ngoten to. Dicat ijo. Wong Islam iki akeh ambek golek makanan halal kang elan. Cek gampang teng Amerika golek makanan halal. Pitik disembelih. Ning Cina, tinja wae diolah meneh didaur ulang, kuwi piye bayangno. Tinja itu didaur ulang. Oh, pendeta kon mangan tikus ya mikir. Tikus Cina tenang. Enggak lho. Masih gampang. Orang Yahudi itu tidak makan babi. Ya masih gampang lah cari titik temunya itu masih gampang. Kalau dengan non muslim, non samawi, non semitik. Jadi cerita ini nunjukno cerita yang ada di Quran ini tentang Musa, tentang sinten Yakub, Ishak niku sami dengan cerita-cerita yang ada di Taurat dan Injil sami. Buktine tiang Yahudi meringati 10 Asyura. Terus Rasulullah ngendikan wong Islam kan meringati 10 Asyura. Lah cuma ben ora mirip pas wong Islam kon poso mulai tanggal 9. Iku wae kanjeng Nabi ra sempat nglampahi. Wong ngeten lho critane teng hadis, tapi kok jangan ku aku. Pun nek jenengan sing biasa 9 10 terus napa. Ojo guman anut kula niku. Kula masalah perilaku mungkin bener jenengan. Cuma nek ilmune bener kula. Nek kula niku ora ilmune. Lanjut Nabi sempat ngendikan ngeten, umpama aku urip sampai tahun ngarep, wa asuman natas, engko aku poso tanggal 9. Nabi rung sempat poso tanggal 9. Kabundut. Terus ulama menduga tujuannya tanggal 9 iku ben beda mek wong Yahudi. Karena tujuannya beda nak songo kadung ora kon poso tanggal 11 wong butuhe beda. Lah terus wonten ulama kados kula luwih nakal meneh nak butuhe beda menisan ra poso. Ha niku sing ra nek dino iki sesat nang niku. Tapi piye poso iku sunat ya wis. Kula bolak-balik poso bolak-balik. Tapi kan membuktikan bahwa bahasane bisa padha tanggal 10 itu padha-padha bakas Nabi sinten? Saiki apa mungkin wong komunis bakas tanggal napa? Kan malah rasa sambung blas kan?
Lek menek disebut wala tujadilu ahlal kitab illa billati ya ahsan. Kowe aja geman madoni ahli kitab kecuali mbek dialek sing luwih napa apik luwih santun. Mergo ana kemungkinan bener. Ya tentu ana kemungkinan salah, tapi ana kemungkinan apa? Bener. Kadzalika wa awrasna bani Israil fa asba'uhum musyrikin. Falamma tara'a mongko semangsane saring lihat sapa al-jam'ani dua kelompok. Aeroat kesini ngali sapa kulun saben-saben siji minhuma saking jam'a ini al-akhara sing liya. Kala dawuh sapa sahabu Musa biro-biro penguti Musa inna lamudrakun. Inna sak temene kita lamudrakun naik dene kekejar kita. Barang melayu dikejar Firaun saka Mesir pas ngadepi laut. Nah iki darane iku laut merah. Laut merah piye ora roh. Wong kula kerja delok laut merah dite rupane yo biru, mbah wong muni merah malah muni napa? Merah. Soale anut wong akeh ngono ae. Mbah merah ning ndi ora jelas. Inna sak temene kita lamudrakun naik dene bakal den susul kita. Ayu drikuna tegese metu ina kita sapa jamu Firaun kelompok Firaun. Wala takotalan ora ana kemampuan mujud lan kedhe kita bi iklan Firaun. Kala dawuh sapa Musa kala ora usah susah. Ayu drikuna. Jadi nabi ning dindion pede. Wah Nabi Musa iki piye kok kejar Firaun? Jare Nabi Musa kala wis gak apa-apa. Gak bakal Firaun iso ngejar kita. Innama ya Rabbi. Innama ya sak temene sertane ingsun Rabbi ana pikiran ingsun binasrihi lan pertolongane Allah. Saya di bakal nunjukno sapa ning ingsun wis tenang ae engko Allah bakal nunjukno tariqat najati ing dalan selamat. Ya tapi mergo Nabi Musa nabi cara kowe melok mriyang pisan sak kiai ini. Sebenake nabi kan mimpin ra usah mriyang dikawal pangeran. Lah nek kowe salam dhewe akeh wis ra mulane ra usah mimpin kados kula supaya manfaat ora usah mimpin wis. Supaya mati ngono ae sebenarnya. Supaya mlebu swarga mlebu napa? Swarga. Swarga iku gampang didudono kuncine miftahul jannah. La ilaha illallah. Lan kula nak ngaji teng putih-putih, agama iku ora ono apik kaya Islam. Wong kunci swarga kok didudono, miftahul jannah. La ilaha illallah. Kita ora tau didudono kuncine neraka. Lan nek mlebu neraka alasan mau. Wong ora ora kuncine kok mbok leboni, paham? Mulane pinter lho mestine kunci ora rahasia. Kita ku didudono kuncine swarga. Kecuali kowe nek menawa kuncine neraka kula mboten. Blas mboten. Mulane wong mlebu neraka iku ditakokno pangeran masalah kagum fisakor. Wong mlebu swarga ora ditakokno pangeran. Perkarane normal. Dhisik Nabi Adam ning swarga, saiki anak putune balik meneh normal. Tapi nek mlebu neraka pangeran takok, lho kowe mlebu neraka alasan apa? Wong kunci ra tak dudono kok mlebu. Mulane mestine manusa luwih gampang mlebu swarga timbang mlebu neraka.